Waktunya ngaos niku sampai kapan? Sampai ila an tasluh. Sampai kamu itu masih bagus untuk diberi kehidupan oleh Allah. Anak santri kalau diberikan takziran itu harus sobar. Harus mau menghadapi karena mancepnya ilmu, kuatnya ilmu itu bisa jadi didapatkan karena kita mau melalui prosesnya. Pemahaman yang Allah berikan kepada santri itu bagian dari hidayah Allah Subhanahu wa taala. Ibu-ibu, hidayah panjenengan ngaos ten pundi mawon, sinten mawon sing ngaos, nggih, saged paham utawi mboten niku semuanya anugerah saking Allah. Semisal jenengan ngaos niku ingkang ngaos, semisal nyuwun sewu habaib saking Yaman, bahasanya bahasa Arab, diterjemahkan cepet niku kadang-kadang ingkang ngaos ngantuk-ngantuk, ingkang ngaos boten paham nopo ingkang sedang dibicarakan, nopo ingkang sedang dipun bahas. Tapi karena Allah kalau sudah menghendaki memberikan hidayah kepada seseorang, maka bisa jadi ilmu yang disampaikan langsung Allah letakkan di hati panjenengan dugi dalem kraos efek dari ngaos ingkang wau dipun lampahi. Sama halnya dengan mbak-mbak. Di pelajaran, panjenengan belajar di sekolah, panjenengan ngaos ten kelas. Mungkin ketika belajar ilmunya semisal ilmu arud, ilmunya semisal ilmu mantek, Alfiyah Ibnu Malik, atau mungkin ilmu akhlak semisal. Apapun itu yang jenengan rasa sulit. Jenengan ten kelas merasa tidak bisa memahami apa yang jenengan sedang pelajari. Maka tidak boleh berkecil hati. Allah dawuh di dalam Al-Qur'an, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Innaka la tahdi man ahbabta walakinnallaha yahdi man yasha. Pemahaman ilmu bagian dari hidayah Allah Subhanahu wa taala. Kalau bagian dari hidayah Allah, maka Allah itu memberikan hidayah itu sesuai dengan Allah yang Allah kehendaki. Mboten saged milih. Mboten saged memaksakan. Tugas kita sregep, tugas kita ngaos, faham utawi mboten niku adalah anugerah saking Allah. Panjenengan tugase ndres, semisal panjenengan ten mriki wonten ingkang menekuni Quran. Tugase ndres, lanyah utawi mboten fadl saking Allah, anugerah saking Allah. Niki kawula penting matur untuk mengawali nopo ingkang badhe kawula aturaken, Bapak Ibu sekalian. Karena anak sekarang menika, Bapak Ibu sekalian, panjenengan harus pahami. Ini adalah karena efek digitalisasi. Panjenengan Bapak Ibu sampun gadah HP, HP niku kalih tiang-tiang dijuluki smartphone. HP pintar. Kulo kinten panjenengan menawi kulo tangleti. Bu, panjenengan gadah yuga umur 10 tahun. Mengoperasikan HP kalian panjenengan pinter pundi, yugone kalian napa jenengan? Yugone mesti. Napa malih empun embah-embah sagete namung telepon. Niku mawon menawi teleponipun video call. Niku video call mboten dipun salap ten ngajeng, tapi dipun salap ten kuping. Padahal badhe video call, leres napa mboten? Dados karma efek meniko, nyuwun sewu, panjenengan kedah paham. Sehingga efek yang ada karena anak-anak itu semakin pintar menggunakan smartphone, mengakses informasi yang ada di HP, ternyata wonten efek negatif yang kemudian ada pada anak-anak kita di zaman sekarang. Efek negatifnya adalah anak-anak sekarang tumbuh karena dengan selalu diberi kemudahan, ketika mengalami kesusahan atau rintangan mereka mudah untuk putus asa, untuk rasanya ingin menyerah. Sehingga perlu panjenengan niku betul-betul memberikan support kepada anak-anak yang sedang mondok. Kalau sedang menjumpai kesusahan ten pondok, orang tua yang di rumah mensupport, jangan ikut-ikut mendramatisir. Maka kaulo estu-estu ngaturaken nopo ingkang biasa dipun aturaken para masyayikh. Wonten wali santri Lirboyo, Mbah Yai Anwar Mansur. Seringkali dawuh, Bapak Ibu sekalian, menawi matur dateng para wali santri. Anggenipun putra putri ngaos hasil menika wonten tiga komponen yang harus bekerja sama. Ada tiga orang yang harus bekerja sama. Niki kawula matur estu-estu nopo ingkang dipun aturaken Mbah Yai Anwar Mansur. Yang pertama murid. Maka mbak-mbak kalau ingin ngajinya berhasil ya harus regep. Mbak-mbak kok pingin ngajinya berhasil? Niki juga efek karena sering lihat medsos. Lihat medsos niku sing ditingali, nyuwun sewu Bapak Ibu, sing ditingali niku seringe ingkang sampun sukses. Ingkang ditingali ingkang ngajine pun rampung. Mbak-mbak ingkang proses menghafal, ingkang ditingali Umi Hana ingkang sampun lancar. Mbak-mbak ingkang ngaos, ingkang ditingali Gus Baha ingkang sampun alim. Mbak-mbak ingkang ditingali semisal wonten sinten mawon panjenengan ingkang panjenengan tingali ten media sosial ingkang sudah selesai prosesnya, tinggal hasilnya. Maka ini termasuk yang panjenengan perlu fahami, unzur ilal bidayah wala tangzur ilan nihayah. Lihat itu jangan hasilnya, tapi prosesnya. Anak sekarang niku seringnya lihat hasil. Akhirnya apa? Akhirnya pengen buru-buru sukses. Mondok niku mboten kanten dangu-dangu. Karena melihat yang lainnya di umur saya sekian sudah sukses, mboten sabar mondok dangu dangu. Dari anaknya demikian, orang tuanya nggih mboten sabar. Maka mbak-mbak, ndak ada. Namanya proses belajar itu kok dilalui dengan enak-enakan niku mboten enten. Dawuhipun Syekh Yahya bin Katsir, la yunalu al-ilmu birohatil jasad. Bukan mungkin ilmu itu dihasilkan, tidak akan mungkin ilmu itu didapatkan dengan hanya berpangku tangan. Maka panjenengan ten pondok kalau ingin betul-betul hasil ilmunya berhasil prosesnya, ya harus mau prosesnya itu panjang. Semisal pingin betul-betul bisa kitab dan bisa nanti paham, ya berarti harus sabar sampai tamat tamat diniyahnya. Niku penting, panjenengan perlu. Kulo matur. Tiang niku niki damel penyemangat nih, Mbak-mbak santri. Tamat kalih mboten tamat niku benten. Tamat kalih mboten tamat niku benten. Niki ingkang sering kali dijawabkan para masyayikh. Biasanya ketika tamat Tanggung jawabnya jauh lebih besar daripada yang belum selesai ngajinya. Maka panjenengan kalau ngaji dari awal harus punya cita-cita. Saya pengen ngawas ten Mayan, ngawas ten Pondok Al Islahiyah, semuanya selesai sampai selesai. Kenapa? Karena ulama sampun dawuh, tafaqqahu qabla an tusawwidu. Selesaikanlah proses belajarmu. Kalau bisa lek saged ngaos dirampungke rumiyin, ngalim rumiyin, faham ilmune rumiyin qabla an tusawwidu. Sebagian ulama mengartikan qabla an tusawwidu ini adalah maksudnya sebelum kalian berumah tangga. Coba jenengan bayangkan mawon, Mbak santri. Kalau perempuan sampai rumah, kemudian belum selesai proses ngajinya, Quran belum hatam, kitab dereng tamat semisal, sampai rumah sampun tekad pingin ngaos malih, ternyata, "Nduk, sampun dugi jodone, purun nggih lek bapak ibu nikahke?" Mestilah nggih, Bu, purun manut kalih tiyang sepah. Prosesnya tentu setelah menikah, saya tidak mengatakan orang setelah menikah itu berarti proses belajarnya berhenti, tidak nggih. Setelah menikah lanjut ngaos. Karena didawuhaken waktunya ngaos niku sampai kapan? Sampai ila an tasluh. Sampai kamu itu masih bagus untuk diberi kehidupan oleh Allah. Kok masih pantas urip, tasik pantas urip, tasik kedah ngaos. Tapi coba jenengan bayangkan. Mengaji dengan kondisi sudah berumah tangga. Ngurus garwo riyen, ibu-ibu. Ngurus garwo. Ngurus garwo nggih lek dereng langsung hamil. Lek langsung hamil dereng mangke morning sickness teruse tiyang-tiyang sak menika. Hamile mual mual, damel ngaos pun boten saged mikir. Mpun 9 bulan lahiran, ngurus anak, tasik ngurus anak, ngurus garwo, tasik repot sembarang barang, boten saged eco. Maka, Mbak-mbak, komponen pertama dalam proses panjenengan berhasil untuk mencari ilmu, panjenengan piyambak harus berusaha untuk sampai selesai dan bersungguh-sungguh dalam mengaji. Yang kedua, gurunya. Guru harus istiqomah dalam mengajarkan. Kaulo sampun boten meragukan Pondok Al-Islahiyah dengan berbagai macam peraturan dan metode diterapkan untuk menunjang keberhasilan anak-anak panjenengan sedaya. Maka ingkang badhe kula aturaken komponen nomor 3, yaitu adalah orang tua. Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, para masyayikh Lirboyo niku sering dawuhaken dhateng para wali santri. Menawi wonten wali santri ingkang rawuh utawi wonten kempalan wali santri, mesti boten pernah absen. Masyayikh menika ngemutaken, mengingatkan kepada para wali santri. Kalau anaknya mondok, orang tuanya juga harus mondok. Niki panjenengan perlu pahami estu. Tiyang sepah anakipun mondok, tiyang sepah wajib ikut mondok. Wajib ikut mondok itu bagaimana? Wajib ikut mondok pertama. Ten pondok meniko wonten banyak peraturan, Bapak Ibu sekalian. Dibikin sedemikian rupa untuk menunjang anak-anak ini bagaimana belajar supaya betul-betul berhasil. Dibikin banyak peraturan. Maka syarat santri, kalau kita lihat, Bapak Ibu sekalian, wonten surat Al-Kahfi. Santri niku ngaos. Syaratipun pertama, kalau kita contoh peristiwa Nabi Musa dengan Nabi Khidir. Nabi Musa berguru kepada Nabi Khidir. Niku syarat pertama ingkang diberikan Nabi Khidir supaya Nabi Musa boleh nyantri wonten Nabi Khidir adalah manut nopo ingkang didhawuhaken Nabi Khidir. Nabi Musa matur ke Nabi Khidir, "Wahai Nabi Khidir, kula pingin ngaos dateng panjenengan." Dipun dawuhi kalian Nabi Khidir, "Boleh ngaos, syaratipun boten pareng tanglet nopo mawon sebelum Nabi Khidir menika nerangaken nopo mawon mangke di dalam perjalanan. Tidak boleh bertanya sebelum Nabi Khidir menjelaskan." Terus Nabi Khidir niku sampun meragukan, "Kaifa tasbiru malam uhith bihi khubro." Bagaimana kamu nanti bisa sabar? Wong mangke niku sampean tidak akan tahu apa yang kamu akan jumpai. Saya belum mengabarkan. Nabi Musa sampun optimis, Bapak Ibu sekalian, saged ngaos wonten Nabi Khidir. Kulo mantep saged manut dateng peraturanipun panjenengan. Bapak Ibu, syaratipun ngaos anak-anak menika kedah manut peraturan pondok. Sami Nabi Khidir memberikan syarat kepada Nabi Musa, syarat nyantri menika kedah manut peraturan pondok. Boten pareng dipun tawar. Boten pareng. Contohipun Nabi Musa nawar, Bapak Ibu sekalian. Melampah menika fantalaqo hatta idza rakiba fis safinati kharaqaha. Sampai ketemu naik perahu. Perahu ingkang dipun tumpaki sae sangat, tiba-tiba Nabi Khidir mbolongi. Kersane bocor perahu nih. Orang normal seperti halnya Nabi Musa akan kemudian matur, "Loh Nabi, niki lo perahu saya kok jenengan bolongi?" Loh kan, kula pun matur wau Nabi Musa, alam aqul innaka lan tastati'a ma'iya sabra. Enggak kinten saged sabar. "Oh, nggih, ngapunten kula supe," dawuhipun Nabi Musa. Bapak Ibu, niki anak-anak menawi ten gene peraturan pondok kemudian nglampahi kelintu. Maka ketika dipun takzir, nggih, kedah harus mengikuti apa yang diikuti Nabi Musa. Ditakzirkan ket awal wonten peraturane. Kedah purun manut kalian takziran guru. Sama. Nabi Musa juga demikian. Didhawuhi Nabi Khidir manut. "Nggih, ngapunten Nabi Khidir, kula mboten mangsuli malih." Berjalan kembali. Bertemu dengan anak kecil. Tiba-tiba anak kecilnya dipun bunuh oleh Nabi Khidir. Jenengan cobi. Jenengan jalan-jalan kalian Nabi Khidir, semisal panjenengan nggih pun semerap jani Nabi Khidir niku ilmunya laduni. Terus kepanggih kali anak kecil. Anak kecil dipun bunuh kinten-kinten. Mesti jenengan kali kula sami kalian Nabi Musa. Matur, "Lah wong anak kecil, Nabi Khidir, mboten gadah dosa napa-napa kok jenengan bunuh, jenengan pateni. Kok jenengan bunuh?" Akhirnya Nabi Khidir ki namung matur, "Kan kula sampun matur jenengan mboten kinten saged sabar." Akhirnya Nabi Musa matur, "Nggih pun, niki terakhir. Kok bakdo niki kula matur malih sederenge jenengan matur napa-napa kali kula, kula tak boyong. Kula mboten kuat mondok dateng panjenengan." Bapak Ibu sekalian, ingkang saged kita ambil dari peristiwa nyantrinya Nabi Musa kepada Nabi Khidir. Orang tua itu juga harus mondok ketika anaknya mondok. Anak-anak ikut peraturan di pondok pesantren. Maka orang tua harus mensupport betul. Peraturan di pondok banyak, jangan sampai orang tua justru malah yang menyuruh anaknya melanggar peraturan. Kalau contohaken ingkang sering. Mantuk niku biasane ten pondok wonten batas maksimal. Mantuk semisal ten pondok batasipun seminggu. Paling sering niki emak-emak niki kula. Kadosnya sering emak-emak niki. Mpun seminggu lare ten pondok. Emake tasik kangen. Anak badhe wangsul ten pondok, emake wis nak, telat 2 dino ora popo. Walah, kader 2 dino, telat 2 dino insya Allah gak popo. Mengko emak ibu sing nyuwunake izin ten gene Bu Nyai. Nggih napa mboten, Ibu-ibu? Sering napa mboten, Ibu-ibu? Niki paling sering peraturan ingkang kadang-kadang tiang sepah ingkang mboten mensupport peraturan pondok. Napa mawon, Bapak Ibu sekalian, peraturan pondok kula kinten menika damel jagi putra putri panjenengan sedaya, menunjang keberhasilan ngaos putra putri panjenengan sedaya. Putri-putri panjenengan sedaya. Sehingga panjenengan kedah estu-estu derek mondok, derek peraturan, ikut mematuhi peraturan pondok ingkang sampun dipun atur sedemikian rupa oleh Bu Nyai kalian Pak Yai. Kalau matur ngaten karena nggih mboten ten mriki mawon. Model-model tiang sepah menika ingkang kadang-kadang justru mboten purun mematuhi peraturan pondok. Kula matur malih. Wonten makalah ulama menika dawuhaken, "Isbir ala murril jafa fa inna rusubal ilmi min nafarati." Aw kama qol, nyuwun sewu. Anak santri kalau diberikan takziran itu harus sobar. Harus mau menghadapi karena mancepnya ilmu, kuatnya ilmu itu bisa jadi didapatkan karena kita mau melalui prosesnya. Niki perlu panjenengan fahami betul dan disupport oleh orang tuanya. Kalau kinten niki sampun jelas napa ingkang kula aturaken menika, sehingga orang tua bisa mensupport betul kalau anaknya di pondok wonten takziran, wonten napa mawon kedah dipun support untuk melakukan. Nggih. Lajeng, Bapak Ibu sekalian ingkang kawula hormati. Kula badhe matur malih menawi wonten pondok menika. Dateng mbak-mbak ingkang kawula ingin aturaken menika. Mbak-mbak santri sampun banyak proses panjenengan melalui mondok. Wau kula matur, paham utawi mboten paham niku murni hidayah saking Allah. Maka kula badhe matur sepindah, anak-anak santri yang di pondok menawi saged untuk proses belajar supaya berhasil itu jangan meninggalkan tiga hal. Pertama, panjenengan kalau dalam proses belajar jangan meninggalkan mendoakan kepada orang tua. Satu, mendoakan orang tua niku dipundawuhaken kalian para ulama termasuk min asbabi jalbir rizki. Salah satu sebab narik rizki. Kalau kinten sedaya sampun paham, semua sudah paham bahwa rizki itu tidak hanya bersifat materi, bukan hanya bersifat duniawi, bukan hanya bersifat uang, dapat kiriman rizki. Tapi panjenengan ngaos diparingi gampil niku termasuk rizki. Maka mbak-mbak santri mendoakan orang tua niku hukumnya wajib untuk teman-teman santri. Ba'dal maktubah. Kalian sakderenge belajar Fatihah kagem tiyang sepah pertama. Kedua, mendoakan guru, memfatihai guru. Itu juga penting, Mbak-mbak santri. Niki penting untuk dilakukan. Dan yang terakhir, kalau mau ngaji, tawasul kepada para muallif kitab, para masyayikh. Niki harus panjenengan lakukan. Wau Kiai Najib sampun dawuhaken. Sedaya niku berkahe guru-guru, berkahe para muallif. Kula niki namung cerios, Bapak Ibu sekalian, kula niku sakjatosipun namung naqilul qaul. Dawuhipun para masyayikh Lirboyo kalian namung cerios ten mbak-mbak santri. Karena sebagai senior riyen nggih nate mondok kados panjenengan sedaya. Niki namung cerios, Bapak Ibu, kula dipun undang ten mriki menika ingkang ngaturi adik sepupu kula. Niki intermezzo, kula cerios. Adik sepupu kula lek matur, "Mbak Sela mau ngaji ya kemayan." Kula jawab mawon, "Nggih purun, kula kinten nggih ngaji kalian mbak-mbak santri." Menawi semerap wonten haflah kadose niki mboten kula tampi. Kula mboten makome ngaos wonten mayan menika kados mboten kula tampi, tapi pun kadung jegur nggih kedah saged ngelangi, pun kadung jegur kedah saged renang. Niki pun kula wanek-wanekaken menika. Niki awale kula kinten ngaos kali mbak-mbak, ngaos kali mbak-mbak. Dadosipun niki kula seperti diprank menika. Nyuwun ngapunten, menika ngaose kok ngaos banget, ora ana guyone blas. Mergi nggih biasane paring motivasi kagem lare-lare santri. Nyuwun dipun ngapunten. Niki kula namung cerios, Mbak-mbak. Mbak-mbak, kula cerios. Kula niku pernah mengalami dan sering kali kula ceritakan kepada mbak-mbak yang di Al-Baqarah. Menurut kula, kehebatan tawasul niku panjenengan ndak boleh ragu. Apa-apa kalau panjenengan sedang menemukan kesulitan, mbak-mbak santri, niku harus betul-betul mengandalkan guru-guru kita. Mualif kitab guru-guru kita, tawasul sing mantep. Panjenengan sedaya sampun ngaos Imriti sedaya. Nggih. Wonten nadzam idzil fata hasba tiqadihi rufi' wa kullu man lam ya'taqid lam yantafi'. Pemuda itu akan diangkat derajatnya oleh Allah sesuai dengan kadar keyakinannya. Dan siapa saja yang tidak punya keyakinan maka tidak akan bisa mengambil manfaat.